Wong cilik iku dudu wong hina, nanging dasar kamulyan bangsa. Wong cilik iku kaya lemah ing sawah. Tanpa dheweke, pari ora bakal tuwuh, bandha nagara ora bakal urip, kamulyan ora bakal ana wujude. Senajan sandange prasaja lan pangane cekak, wong cilik kerep luwih resik tinimbang sing lungguh ing kalenggahan. Tangane reget amarga nyambut gawe, ora ngentekake bandha sing dudu duweke, apa maneh mangan bandhane negara. Do elinga, sing mangan tanpa hak rejekine ora bakal lestari. Sing dol nurani bakal didol dening nasib. Rejeki sing ora sah ora bakal lestari. Kabegjan sing saka laku ala mung ngundang cilaka.